Halo, ketemu mana karo Lee Myun? Ya apa carane gawe peta dinamis ambek data. Isok difilter, engko isok peta iku nunjukno data sing dinamis. Ya koyo gambar nek kene iki, ya kan? Iki kan. Ya. Ya wis, ayo ditonton video nih. Let's go. Ketemu mana ambek Lee Myun? Ya apa carane gawe data koyo ngene iki rek yo. Dadi misale aku milih yo iki datae nek kene iki iso berubah. Ya. Iki lho, delok nek peta iki lho, yo. Mari ngono, lek misale tak ganti datae maneh nek kene, iki datae berubah. Ya. Ayo dimulai ae yo, contone koyo ngene iki. Ya. Wis iki tak gawe file latihan rek. Iso. Langsung ae. Bahasane video sing iku peta dinamis. Ya, peta dinamis iku ya apa? Nah, iki ana contoh divisi, terus wilayah, terus pencapaian. Misale datae koyo ngene ya. Iki misale kredit ya, divisi kredit, iki deposito, iki tabungan, iki kotae, ya kan? Iki datae dalam jutaan. Ya. Langsung ae. Jadi, sing pertama, awakmu langsung gawe ndek kene, ndek nek njopo kene ya rek yo. Nah, iku charge yo. Charge iku sing iki yo, langsung ae gawe koyo ngene iki. Nah, iki kan kosong rek ya. Wis yo. Iki kan kosong iki, tak dekek kene. Nah, awakmu langsung ndek kene klik kanan, langsung format charge area. Yo, ning kene iki ana sing jenenge gambar rek lagi. Nah, iki dikeki pattern yo iso model ngene. Nah, tapi sing tak jaluk iki gambar. Ya. Gambare iku iso mbok pilih kaya ngene iki, carane insert yo. Langsung golek gambare ning ngene filemu. Nah, kaya ngene iki, langsung insert, langsung mlebu kaya ngene iki. Oke yo. Lek wis mlebu nang kene iki, gambare wis tampil. Awakmu ning kene pertama kali iki wilayah, kita tutupi sik yo. Iki wilayah iki langsung lebokno rek. Iki tak kayak contoh ae yo. Tak kayak contoh ono petang wilayah. Jadi tak lepok norine wilayahe. Nah, saiki ngene. Iki awakmu iki ana jenenge sumbu X dan sumbu Y. Yo, lek sing X iku sing kene, iki sing Y iku sing vertikal. Oke yo, sing X horizontal, sing Y vertikal. Nah, iki misale contoh gambar iki kota Malang misale yo. Malang iku nggone ndek kene rek. Nah, iki kira-kira koordinate. Misalnya ndek kene tak gawe 10, ndek kene tak gawe 8. Yo. Ndek kene kira-kira ndek kene tak gawe EK iku misale 4. Yo, tak tulis yo. Ndek kene misale sumbu Y ini ning kene iki misale 5. Ya. Karena 8 sampean. 5. Yo. Soale opo? Nek kene iki kira-kira tak ga engko 8 ya, lagi sumbu Y niki 8, sumbu EK iki 10 ya. Nek Surabaya nek kene contoh ae misale 5 ambek 5 misale ngono. Ambek 4. Ya, nek kene. Wis ya. Lek misale Kediri ku nek kene nggone kira-kira ae ya, nek kene ya. Nek kene tak gawe 4 terus sumbu Y ini iki ndek kene tak gawe misale 4. Oke yo, mari ngono. Ndek kene iki Jember sebelah kene. Lah iki sing rada ado. EK iki tak gawe misale 9 yo. Ndek kene tak gawe kira-kirae 4 misale ngono. Ya. Oke yo. Lek wis dadi koyo ngene iki rek. Yo, iki diklik. Oke yo. Diklik kanan. Yo, select data. Oke yo, add. Nah, iki jenenge tak jenengi anu wis lokasi ngono ae yo, lokasi. Terus mari ngono sing ndek kene iki, sumbu EK iku iki. Oke yo. Sumbu Y ne. Nah, iku iki. Oke yo, tak oke. Nah, ning kene iki wis tampil lek gambare rek iki lho. Nah, iki lho. Wis yo. Nah, langkah selanjutnya iki kudu dikunci rek yo. Carane opo? Iki supaya gak berubah. Ya, iki mau sempat berubah. Jadi iki digawe 10 ngene,
ya. Iki ojo sampai metu auto ini, kok iso berubah-berubah ya. Iki yo nul, terus mari ngono di enter. Nah, iki sampai tulisan metu reset ojo auto ini. Lah auto ini kok iso berubah-berubah. Wis yo. Nah, mari ngono sing Y, podo sing Y iki 8 yo diganti 8. Mari ngono iki diganti 0 yo. Oke. Lek wis metu ngene iki iso ditutup. Nah, saiki iki iso di benerno. Misale ngene, iki Jember kira-kira wis bener yo sakmene ya. Lek misale iki Surabaya koyoke kliru ya. Nggone koyoke ndek kene 4,5. Oke yo, 4,5 karo 6 ndek kene kira-kira ya. Dadi iki iku 4,5 yo, kene ne 6. Coba yo di enter yo. Nah, iki pindah rene rek. Yo ketok gawamu iki. Mari ngono sing iki sing apa jenenge Kediri iki. Coba kok Kediri yo bener Kediri. Kediri iki bener kurang munggah nek kene dadi nek sekitar 6 kene lah ya kira-kira ya. Dadi misale nek kene 4 iki sorry sing Kediri iki iki iku 3 tak gawe 3 yo. Sing yene iki tak gawe ndek kene 6. Yo. Paham yo adik-adikku yo. Sing Malang iki tak anggap bener. Wis yo. Kira-kira koyo ngene gambare, mari ngono, ikine diilangi rek. Yo, diilangi. Wis didel biasa e, diklik ngene sampe metu kotak ngene terus didel. Yes. Gambare dadine koyo ngene iki. Saiki nggawe data validasi iki ngene, data validasi. Iki sing dijaluk iku produke iki rek, ono kredit, ono deposito, ono tabungan. Nah, carane opo? Yo langsung diklik data validation, yo ndek kene data validasi, ndek direk data validasi. Iki yo terus list ya, ning kene ditulis yo kredit, koma ya deposito, koma tabungan. Wis yo, lek wis mari di oke. Nek kene iso metu kredit ya, DP iso dipilih ngene iki ya, deposito, tabungan. Wis yo, lek wis ngene iki sik tak wernoi, Cek rotok penak. Wis yo. Nah, terus dek kene rumus e koyo opo rek supaya njukuk data sing dek kene iki. Lah seperti biasanya ndengene lek miun iki wis tak kei karpean. Nah, iki rumus e rek. Yo, awakmu cek gak bingung, langsung dicoba. Opo iki kok ono ngene kok ruwet men yo. Langsung sama dengan sum if liure. Sum if kurung buka ya. Range-nya iki adalah jumlah iki langsung di F4, koma, langsung iki yo di F4, koma, G4, koma, mari ngono lanjutane sing A iki. Oke yo, koma G9. Di F4. Sing iki di F4 pisan. Oke yo, kene opo engko lek digeser cek gak melok katut. Saiki didelok. Nah, iki wis ketemu jumlah rek. Langsung di double klik. Guys yo, iki hasilnya. Saiki dilanjut. Dadi aku njaluk dek kene ono nilai tertinggi. Nah, nilai tertinggi lek misale tabungan iki kan berarti Jember ya. Iki data damai rek ya. Dadi nah, ya apa carane? Langsung ae delepokno ya rumuse. Wis iki tak anggap aku ngetik lah yo. Dadi iki H7 yo sama dengan max H4 iki sampai H7, koma H7, koma titik tanda petik 2 kali kurung tutup di enter lah. Iki metu rek, lek misale di copy mendhuwur iki engko iso koyo ngene dijajal. Wis yo, deposito iki sing paling tinggi yo, mari ngono kredit iki sing paling tinggi, de otomatis. Yo wis,
saiki lanjut nang gini gambar iki mau rek. Nah iki gambar iki kok apa jenenge iki kudu dihilangi iki mestine ya sing apa jenenge kotak-kotak iki lho rek vertikal ambek horizontal iki dihilangi cek ketok api yo. Mari ngono nek gini apa jenenge iki gambar titik iki yo. Nah iki di apa lek ngarani yo format data series iki lek misale tak ukurane misale iki yo di marker iki ukurane nek ngene kene misale tak gedhekno yo dadi bisa tak gedhekno rek iki rek yo carane gedhekno ngene iki wis yo aku gak gelem datae sing iki tapi aku njaluk datae sing data tabel. Jadi tulisane kok iso metu ndek kene rek lho ya kan ndek dhuwur kene kan ya. Wis yo data tabel iki misale aku njaluk ndek kene tengah. Nah ndek kene rek ya. Mari ngono rada tak gedhekno. Oke, tadi iki tulisane sik gegeden rek. Yo. Nah, tulisane iso metu dek kene iki sik tak gawe putih, cek rada api yo. Wis, terus yo apa carane iki sing nilai tertinggi iki engko warnane iso beda rek. Nah, carane ngene. Dek daerah kene, dek area kene diklik kanan yo, select data, ditambahi rek. Ya, ditambahi iki seri seiku iki wis gawe iki ya jenenge tertinggi ya. Mari ngono sing iki x iku iki yo. Mari ngono sing y iku iki oke yo. Sing iki jenenge seri seiku iki wis yo. Lek wis mari lah iki langsung metu abang rek. Di oke wis dadi koyo ngene. Iki hasilnya engko lek misale dirubah ngene rek, dirubah lho iso pindah ngene ya. Lek dirubah ngene engko iso pindah ngene. Wis yo tak coba maneh nek kene pindah nang kene. Wis yo ngene iki yo apa carane gawe grafik sing dinamis menyesuaikan peta lokasi daerah. Yo wis. Muka-muka manfaat, lek sebingung, takok di komen, insya Allah tak jawab. Suun. Mau carane nggawe data yang peta iso dinamis, ya. Aja lali sing kurang subscribe. Tapi ini videoku sing muntun iki niki yo apik contoh yo sun rek. Drop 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 dr